Ini guys, ini rumahnya Mbok Lasti, ini Mbok Lastinya ini. Panen klopo. Ini Mbok Lasti. Assalamualaikum. Tenggriya kali sinten, Mbok? Ali putune le bengi. Oh. Lek yang menten ya, Mbak. Teng pundi? Lari nih, lek yang menten. Teng mae niku, Ler. Oh, mungkin, Mbok. Ana sapa sih, Mbok? Edi ya? Paini. Wong Paini ya? Ini Sumari ini teman saya. Aku mantune Sukiarton. Mbok niki wonten sembako, Mbok. Niki. Aku wonten Sukiarton, Mbok. Beras kali kali lengo, Mbok. Jenengan supe napa mboten kali kula? Ringanane santen-santen nih kalau. Jenengan pun umur pinten, Mbok? 95 lho. Kadang timunan. Meh 100. Mulane kulone sembarang lali. Oh, nggih. Ora paham nek wong nono sak niki aduh lak mbane kula tak kene. Mboten ngeruk. Wis prei gak? Mboten nate teng peken sembarang. Ya pondoke pokoke paing ndek dagange ya nyang gak ndek gak. Betone napa mbok biasane? Kula iwak niku biasae. Dan iki mboten pakai rusa. Oh, dugi peken tumbas ulam ngoten. Disate teng mriki di itri-itraken ngoten. Turu tembok. Oh, nggih. Mboten mati kiat melampahi sak niki nggih. Lek barek papak jemati ya. Nggih, mpun sepuh, Mbok. Aja dipapak di aplaku pelane pah. Kok wis apa-apa. Mriki lho. Nggih, nggih. Anu. Ning nang pasar lho. Eh, waduh tenan. Medune sule niku. Oh, medan mriku. Iter turut kampung. Nggih. Udan atene. Oh, dugi peken. Lek dugi ngriya beto napa, Mbok? Beto dagangan apa napa? Oh. Nggih mlampah teng peken. Montore Eko. Oh, nggih. Wonten kerambil ngeten iki. Nggih. Ya wong tuwa sing nyambekan napa menawa mangan tentenan. Nggih. Urang koncone becek nama. Nggih. Rencange mboten wonten teng griya. Lek dalu tilem mriki tapi nggih. Tilem mriki. Butune. Oh. Lek bumi nggih ta, Mak. Ayo, wis. Nggih sampun, Mbok, kula tak nyuwun pamit nggih. Mana aku wis pangling teng tanggane, Mbok. Nggih sampun, Mbok, nyuwun pamit nggih. Assalamualaikum. Ini guys, mau pulang dari rumahnya Mbok Lasti. Ini yang bau rekso pal kembar ini guys. Mau pulang ini saya suruh nganter tadi. Oke guys, kita pulang dulu.